Ngono kok wah. Aku ki melu seneng. Waduh, nderek Mangayu Bagya Penemban, nderek Mangayu Bagya Penemban. Kenapa, Tru? Ndoro pari kesit dadi ratu. Nanti nang Dungkelan. Petro ngono wis senengane ora seneng aku. Aku iki takon tenan, Tru. Ayo nek negara Ngastina arep negara Ngastina. Wow. Kaya sengit banget, Tru. Aku iki tak ora tanggap. Wis Petro aja gojekan karo Bagong. Mangke riyen Penemban iki perlu dipun urus. Bagong aja sembrono wis. Nggih, kersanipun Penemban Pat Manaba. Waduh. Lah kan wis do dadi pendhita kabeh. Ndara Kresna wis madhep pendhita, Ndara Watis diparingke karo sapa, Tru? Mbok ora ngerti aku. Kok mbok ora bangeten to, Tru? Aku takon, Ngamarta wis ditinggal karo Ndara sapa ki jenenge? Puntadewa. Ndara Puntadewa lenggah ning negara Ngastina. Ngamarta saiki dadi ratu sapa? Ngamarta dapukane saiki kadipaten. Kadipaten? Heeh. Kadipaten Bantul. Udu. Kadipaten Ngamarta sing lenggah ning kono Ndara Pancakesuma. Pancakesuma ki apane? Wayah Prabu Puntadewa. Lho kowe kudu hafal, ngono ora waton sak penake dhewe. Oh ngono. Heeh. Monggo, Ki Ora Petro Kangge Bagong dipun sekecaken anggenipun paring pangandikan. Kula tak terima kendel kemawon. Terus sak banjure wis tepun. Wis diseneni kok isih ngono kuwi. Kae iki nyemoni nglulu karo kowe. Ora mangan kok nglulu. Nglulu. Wah, sluweh ora. Sak banjure piye? Sinten? Sinten Ndara? Kono minggat ana. Ndara rampung-rampung. Kula ki ndoyong pari kesit. Nggih, pari kesit. Iki kamulyanmu aja mbok tampik. Nggon nglakoni tapa brata. No, Koko Prabu, Yai. Sumengko anggen kula ngabdantung sopat Yai Prabu Kalimataya ing Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik pangajaping manah kula daya-daya. Ing ngraka nampi sabda timbalanipun alindra ing Ngastina. Wonten menapa? Dene kadengaren Koko Paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang dene kaladat ingkang sampun menawi kepareng kawedahingan kathah pun kababarna. Nanging menawi wadya tumraping para kadang semana monggo kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kawan ingkang laka ing Dwarawati Yai Prabu Kalimataya. Yai Prabu Kunto tebih saking pertapaning Grojogan Sewu ingkang wigati namung mastuti dhateng sabda tama nalindra Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik manahipun ingkang laka pun Curiganata. Kejawi kula nampi sabdanipun kadang kula Prabu Kalimataya negari Ngastina mriki. Ingkang saking menika daya-daya kula cumadung dawuh. Ingkang laka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga mirengaken karna mastuti sabda tama Paduka Yai Prabu Kalimataya ing Ngastina. Yai Prabu Kuntadewa panjenengan ingkang puspita Asurum samirana amrit sebar padun nas kandana nawararas maning dia sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Dina iki lenggan sak mangke kula wonten andaya ngirawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu estining manah namung badhe ngaturaken gegimbolaning raos ingkang sawetawis sampun kula rembak kaliyan para kadang Koko Prabu sapurnaning Baratayuda Jaya binangun Kurawa sampun ludhes keles tanpa sisa. Guguripun Kanjeng Koko Prabu Duryudana satemah negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun Puntadewa sakadang. Namung semanten wiwit rumiyin mila kula sampun munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu bilih perang ageng Bratayuda menika mboten sarana anggen kula milik dhateng kadonyan tuwin derajat pangkat negari Ngastina
namung netepi darmaning titah swanta ingkang sampun sinampiran kewajiban inggih menika Ambrasta angkara murka ingkang kanyatan kamurkanipun Kurawa sakadang-kadyan menika boten saged sirna menawi boten sareng kaliyan ingkang sinandhangan nadyan kanthi kepeksa ingkang rayi ngawontenaken perang ageng Bratayuda berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu nadyan Pandhawa namung gangsal ewadene saged amang lurah satru murka inggih menika para Kurawa satemah tumpes tapis datan posisa negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun Kunta namung Koko Prabu gandeng kula menika sampun keladuk yuswa kula menika sampun boten milik dhateng derajat pangkat miwah kadungan mila nadyan tembe sawetawis anggen kula ngraosaken kamukten negari Ngastina dinten sakmangke Koko Prabu kula sampun sarembagan para kadang bilih kula nedya lengser keprabun kula nedya ninar kamukten menika kala wau duwe negari Ngastina menika badhe kula paringaken dhateng putra wayah para Pandhawa Koko Prabu Syang Pantaratri kamung cipta pukulun kanono liyan paheksi mila atur bang Tondo Mami Prasasa terageng kulun sumamba ya jagat nangis tunggu wayah betul jagat nun sewu yai sawetawis ora dikejut karo sing manahipun ing Raka Indrawati sasampunipun paduka Yai Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau saestu kumesar manahipun ing Raka Indrawata krana saking menapa negari Ngastina ingkang dipurebat sarana utahe mludira pecating nyawa ewadene sakmangke dereng dangu kemawon anggen paduka lenggah dampar keprabon ing Ngastina tumunten sakmangke badhe lereh keprabon apan mekaten Koko Prabu menapa ing sampun kula dawuhaken kan para kadang lan semunipun para kadang ugi sarujuk kaliyan pamanggihipun ingkang rayipun Kalimataya Yayi kula wonten timbalan ing ngajawuh jenenganipun menika sampun sabdanipun Alindra ingkang boten kenging kula awali malah samangke sampun wonten wiyosing pangandika Yai Prabu wonten ing madyaning Datulaya kan mandhe sampun kapireng dhateng sakat ing para nayaka punggawa ingkang sami ngabiyantu madyaning pasewakan menika mila babagan perkawis menika kedah dipun lampahi inggih Koko Prabu mila kula badhe nyuwun pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu sinten ingkang trep minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa nggih Kakang Curiganata pesa piyambak bilih Yai Kalimataya Ngastina nedya lengser keprabon lha iya pun Kakang malah lagi mikir ing atase lagi sedaya dadi Nalindra negara Ngastina lha lengser keprabon mongko dawuh Yai Prabu Kalimataya sapa wae diwirangake menapa dadi Nalindra ning negara Ngastina Kresna wonten paring dawuh yen miturut kadangmu ing Grojogan Sewu dudu sapa-sapa ingkang pantes lenggah dampar keprabon Ngastina kejaba peranganing para Pandhawa apa Werkudara apa Janaka apa Nekula apa Sedewa sebab dikepiyekno wae Werkudara Janaka kuwi melu ketayangan ngrebut negara Ngastina saka tak pangwasaning Yai Prabu Duryudana mekaten Koko Prabu ya mula wektu dina iki sapa kadang Pandhawa ingkang kok kanting gelem ngenteni sarta lenggah dampar keprabon Ngastina Werkudara nggih Yai Prabu Kalimataya bakal lengser keprabon apa Yai bakal gelem minangka dadi ratu ora Werkudara Baladewa kakangku piye cekak aos nggonmu munjuk atur saling Yai Kresna kok ora kepengin gelem dadi ratu monggo Yai Kalimataya wis pasrah perkara negara iki marang sapa wae yen Werkudara sing dadi ratu ning negara Ngastina pranatan Ngastina bakal rusak bakal rusak dasarmu apa aku kuwi duwe hukum dhewe monggo aku ora tau manut pranataning hukum negara yen hukum dipasrahke Werkudara sapa sing utang nyawa disaur nyawa sapa utang getih disaur getih sapa utang bondo kudu disaur bondo monggo hukume Werkudara ki mateni kuwi dadi pegaweanku saben dina sapa sing luput tumraping negara ora sandata kakian gunung tanpa guna yen dipasrahke Werkudara mesti bakal tak pateni yen aku dadi ratu monggo aku ra iso tata krama aku ra iso ganggu ratu Wisnudarsana dening para kawula Nalindra kuwi dadi patuladane para kawula yen ratune ora iso ndodok ratune ora iso lungguh ratune ora iso tata krama apa ora rusak negaraku wenehe babagan hukum
yen aku gunake hukum Werkudara suwe-suwe bakal entek kawulaku mergo padha luput tak pateni mergo padha luput mesti bakal nampa pakuman saka aku. Oh ngono ya. Ora ya bener ngono kok. Hukum Werkudara kuwi wong mateni marang sapa padane yen luput mesti dipidana pati karo Werkudara mergo wis dadi pambekane Werkudara. Yen nganti dadi ratu mesti ora payu kok kedadiane. Monggo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe ganggu. Monggo Werkudara kuwi utawa Nalindra kuwi dadi patwadaning para kawula. Yo. Mulyan kowe ora gelem dadi ratu wis bener. Kanthi dasar karo mengkono, kowe wis patut yen ora perlu dadi Nalindra negara Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menawi Werkudara mboten sagah minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina, sakmangke namung kantun setunggal. Inggih menika calon lenggah damar keprabaning Ngastina. Mboten sanes kejawi namung Kadang kula pun Arjuna. Bosik. Mula sing tak tareni mau Werkudara dhisik. Mergo nek nganti kowe nyalonake Janaka dadi Nalindra negara Ngastina, aku sing ora mathuk, aku sing ora gathuk. Pripun kados pundi? Ya bener Janaka kuwi wong kondang kaluka. Sapa wong jagat iki ora ngerti karo Janaka? Dasar lanang jagat lan curing bawana. Turta kesenengan Dedya Surasekti kalintang dayaning perang. Janaka kuwi kadidane ngedap-edapi. Mula negara nek dicekel Janaka bakal tentrem. Mergo negara ora bakal ketekan parang muka. Ora ana wong sing bakal wani njungkeng kawibawane Janaka yen Janaka dadi ratu. Inggih. Ning eleke sisi. Awonipun menapa? Prawane rusak kabeh. Pripun ngados pundi mekaten lho? Si Adi apa ora ngerti kok? Coba to gagas. Gagas. Janaka kuwi wonge tukmis. Monggo Janaka kuwi wonge nglono. Tegesipun ngono kados pundi? Tegese ngono kuwi Janaka ora tau betah ning omah. Seminggu ning omah 3 sasi minggat. Sesasi ning omah setengah tahun minggat. Kuwi pambegane Janaka. Monggo kuwi wis dadi watak. Watak iki beda karo watuk. Yen watuk kuwi ditambani mesti mari. Yen watak kuwi bakal ginawa tekaning pati. Inggih. Lah mongko nek nganti Janaka iki dadi ratu lenggah dampar sesasi ning Kedaton, 3 sasi ninggal praja. 3 sasi ning Kedaton nganti setengah tahun ninggal praja. Apa ora bubras langkah kanane negara Ngastina? Lho. Ing Ngastina ki ning tukulane wong sing ayu, wong sing apik, wong sing becik. Janaka ku ora tau gelem keri. Monggo aku gagas Janaka ku rambute wis werna loro kok. Anggene wong wedok kok ngincenge. Nggih kok Prabu. Lah kuwi dasar kanthi kaya mengkono aku ora cocok, aku ora mathuk, aku ora gathuk. Koko Prabu. Menawi mangke kula sampun dados Nalindra kula mboten kepengin rabi malih. Begedes. Kaya ora ngerti pambegamu, kaya ora ngerti watakmu. Kowe matur kaya ngono ngerti mun kakang kira. Ning digo abang-abang lambe. Ning jane krekat lan karikatmu ora kaya ngono kuwi. Niatmu ora kaya ngono kuwi. Wis to, saiki tak itungi. Bojomu iki lho. Nggih. Kathah. Mongko wong dadi ratu kuwi entuk mengko garwa pira wae. Wis nek kowe dadi ratu mesti tambah. Nggih. Mongko anakmu ting kwecek ning ndi-ndi. Nggih, Koko Prabu. Nggih. Menawi kanthi dasar mekaten kula mboten dados Nalindra kemawon mboten menapa-menapa. Tur dasaripun tasih kathah wayah Pandhawa ingkang sembodo tuwin tasih muda, tasih saged ngulur budi, tuwin ngasah kadiwasan. Lah, iki malah aku gathuk. Tembunge Janaka ketoke mung kaya ngono nanging tumrapun Kakang ing Grojogan Sewu. Aku mathuk, aku seneng karo tembunge Janaka. Tegese napake kamulyane marang anak putu. Wis, saiki kewajibane Kresna. Sapa antaraning anak Pandhawa sing isih urip utawa putu Pandhawa sing wis lumagang dewasa lan wis pantes nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi sapa ha iki? Koko Prabu, Yai, kula wonten maring dawuh. Sawetawis kula badhe cariyos dhateng kersanipun Paduka Yai Prabu. Inggih babagan menapa? Mangsa kala ing sampun kula temtokaken nalika semanten kula menika sampun nampi sasmita. Saguguripun anak kula ing Tanjung Anom pun Abimanyu. Nalika semanten kula nampi sasmita ning Jawata bilih ingkang nampi wahyu Nalindra menika Abimanyu. Namung kemawon Abimanyu mboten ana gesang wonten jagat kasambuting rana Madyalaga wonten madyaning perang Barat ageng Bratayuda Jaya Binangun. Wekasan Abimanyu gugur. Nggih. Tumunten Jawata merpeki dhateng kula. Jalan manah kula kuwatos. Manah kula kuwatir. Benjang sinten ingkang badhe gumanti Prabu Negari Ngastina. Dene Abimanyu sampun kapumping rana Madyalaga. Sang Hyang Jagat Kaneka putra, Sang Hyang Pukul Narada nalika semanten paring dawuh kaliyan aku. Kresna kuwi aja kuwatir. Sabab wis pinesti sesuk ing bakal nerusake sejarah negara Ngastina kuwi ibu metu saka Wirata wondene bapakne saka Pandhawa. Ngaten Yayi. Mboten ateges kula badhe muktekaken dhateng turas kula mboten namung nyatanipun mekaten. Mbok menawi menika mboten sanes kejawi namung wayah jenengan Yai Prabu inggih menika wayah kula pun paripurna inggih parikesit Yai Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken nawang sesa angka Nalindra mbek marwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya.
Kurda kula rek kaki kiri manggono magawe kelar Koko Prabu menawi tetula mekaten kula namung jumurung ndederek namung menapa inggih parikesit saged lanturing sembodo nyekel dhateng kendalining Praja Ngastina jernyatanipun parikesit menika tasih muda tumaruna Yayi menawi wonten Nalendra ingkang tasih paduk muda mongko sampun katetepaken dados Nalendra menika kedah wonten ingkang momong tuwin ingkang mangku dhateng Nalendra menika kala wau lajeng sinten ingkang kajibah momong dhateng parikesit menika Koko Prabu miturut naluri yang sampun katetepaken dening para Jawata. Gandeng wiwit rumiyin mila nalika Kurawa tasih gesang ingkang tansah ngayomi dhateng para Kurawa menika Kanjeng Koko Prabu Baladewa inggih Kakang Curiganata. Mila dinten samangke Gandeng Kakang Curiganata menika tasih sugeng. Samangke ugi kedah nampi kewajiban inggih menika mangku dhateng pun parikesit tegesipun Kakang Curiganata menika ingkang tansah memanuki dhateng tingkah lampahipun lan ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun parikesit anggenipun ngasta bawah pemerintahan negari Ngastina. Gusti Kresna, kula mung maring dawuh. Aku ki wis tuwek lho Kresna. Aku wis ora muda meneh, aku wis mapan lolo ing pertapan Grojogan Sewu. Wong wis padha nyebut aku ki penemban Curiganata. Mbok aku tak leren, aku tak ngaso. Menehi kalau gerangan karo sing nom-nom kuwi aja aku kok nek kewajiban supaya mangko aku parikesit. Koko Prabu, nggih. Menika sampun dados kodrating jagat menawi Koko Prabu mboten sagah ateges Koko Prabu menika nyai dhateng panguwasaning dat kamurwaning dat menika badhe saya gedhe dosanipun menika mangke saya mboten prayogi Koko Prabu lah dadi kudu aku inggih wayo ya wis nek pancen pirsa kudu pun Kakang aku manut ning aku njaluk panjenengan nyuwun menapa aku njaluk karo Kyai Prabu Ndorowati aku gelem mangku karo parikesit ning aku njaluk nadyan saiki Kurawa wis ludes kewes tanpa sisa Kurawa wis ora ana Kurawa wis padha tekaning pati ning turune Kurawa keng isih akeh ingkang bakal dadi telik Mangindrajaya trubusaning satru marang parikesit putuku. Mula aku njaluk karo Kresna, aku gelem mangku parikesit menawa dadi Nalendra negara Astina. Ning aku njaluk turuning Kurawa lan turuning Pandhawa kudu rukun. Ingkang kena dielekake manunggal katunggalan dadi siji negara Astina syukur bagi. Nanging yen wangkal isih kepengin males lara wiranging wong tuane wiranganing anak Kurawa apa putu Kurawa sing padha ora trima patining para santa Kurawa ya wis wajibe kudu dipidana ning sing isih gelem dijak manunggal didadekke siji aku pengen Ngastina iki tentrem aku pengen Ngastina iki ayem dadi kewajibanku nggonku ngomong parikesit kuwi ora ketayalan merono mrene mergo negara ora tentrem oh nggih ngestaken dawuh Werkudara nggih metuan jaba dhisik karo Kresna kakangku putu-putumu klumpukno kabeh yo dawuhno ngendikaning Kakang Curiganata kinen ngrondani negara Ngastina yen to ketemu marang turasing Kurawa utawa putu Kurawa dijak manunggal ewadene ora gelem Kakang Curiganata wis paring dawuh kudu disembadani mula kok tak paringi purba wasesa Kresna kakangku wis tuwa-tuwa Curiganata kakangku Kakang Curiganata aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu ya Werkudara suruh titing ati-ati tuga-tuga digawa ning kuwi wae penjalekku supaya Ngastina tentrem aja nganti ana ontran-ontran sing tuku saka trubusan ora sandadak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing Sinuwun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pedhi pirang gerobak aku ora bakal wewa kesugihan negara ing Praja Trisna iki tumpuk undung kang saka kuwi aja dikangelan kok Mas Picis Raja Prana wulu wektu sing saka negara Praja Trisna mengko bakal ndaturake marang Kyai Prabu Karikesit kinaryasana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalendra ing Ngastina Kyai Prabu Karikesit kok Rikat lampahing rata kan Pandhawa pateng suku ning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja Dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaring sinten ingkang mantep minggah dhateng negari Praja Trisna kejawi namung Radyan Kertiwindu dah nyang swela miwasang Dursala dumlong tanpa harapan mangayon mesaning nata Prabu Sawarka kaget ngesan oto Praja Trisna
pangem ya gumulung mangum siring sata Kurawa kambah ongke Srukadite Marut layut sagung Ratu sapa iki dumrujug tanpa harapan ngadhep ning panjenengan ingsun kowe kawula saka ngendi yen pancen kowe priagung saka ngendi dipun tepungaken kula menika namung kawula alit negari ing Prajurit Tresnawa nggih ingsun dimestani dhateng kula menika namipun Kertiwindu seniwun Kertiwindu nggih kasinggihan menika kadang kula menika anak kula pun Danyang Swela tuwin menika anak kula pun Dursabala Kertiwindu Danyang Swela Dursabala nggih kasinggihan mekaten wigatine apa kowe sowan ning negara ing Prajurit Tresna sepisan kula ngatur karo mabekti dungkap angka kalih wiwit saking jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata ngempakaken bulu bekti miwah glondhong pengareng-areng menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi Kertiwindu wonten dawuh ngerti apa iki perkara ning Nalendra dudu perkara ning kawula nuwun ngapunten namung kepengin ngamuningan iki mawon yen pancen kowe pengen ngerti glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit ingkang bakal kajumenengake nata ing negara Ngastina tandha tresnaku aku ki anak Prabu Brahma Narakasura Kanjeng Hyang Kresna kuwi banget nggone caket kan para Pandhawa mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur nyambung mitran lawan Yai Prabu Parikesit oh ngaten to ya nuwun sewu sampun pinten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep lho wis trep piye nuwun sewu menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi Sorapati wonten ngersanipun para Pandhawa Gusti kowe aja ngawur gawar ngawur lha kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono inggih amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedeple dhateng nata Ndarawati ing Eyang menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kaliyan mungsuh ya aja ngawur gawar ngawur Kanjeng Hyang Ndarawati iki pepundhenku kok lha dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Hyang Ndarawati iki mungsuhku cariyosipun mekaten kares nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang Rama menika saking astanipun ingkang Eyang piyambak Kanjeng Rama Bama Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Hyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi boten wonten perkawis, tentu boten badhe kelampar. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu kacariyos ingkang Eyang menika nuwun sewu sawijining nalindra ingkang Bancindhe Banciladan. Tegesipun ingkang caket dipun Bancindhe nanging boten caket dipun Banciladan. Inggih, kados ingkang Eyang menika kaliyan ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang Rama menika gadhahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putranipun ingkang Hyang Prabu Kresna. Kancariyos nalika semanten Raden Samba menika bedang garwanipun ingkang Rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko sampun kadenangan wonten buktinipun. Ingkang Rama menika jatosipun nrimah. Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngraga rempela. Malah sajake ngina kalawan ingkang Raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bama Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negari Ndarawati ingkang Hyang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh. Aku ora melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija. Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepengin boten saged ngadili perkawis ateges ingkang Hyang menika sawijining tiyang yang boten saged damel adil tumrap kulawarganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kaliyan anak. Kula wonten ing mriku ingkang Rama tumunten seda krana saking pokal gawinipun ingkang Hyang piyambak. Kula menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng parikesit anggenipun dados nalindra wonten Garing Astina. Oh, nuwun sewu, menika lepat. Ing mesthipun panjenengan sowan dhateng Garing Astina menika dados nuwun sewu. Dados parang muka ingkang sejatosipun sak mangke saged damel gagar wigaripun parikesit anggenipun dados nalindra. Angka kalih mudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama. Panjenengan pinuturaken ingkang Rama lha kok malah dedekku. Panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang Hyang mongko sing mateni wong tuwa panjenengan menika Prabu Kresna menika sinebut iblis anakku kabeh. Sapa tagak? Kertiwindu iki? Anak Sengkuni. Oh, mula cangkeme elek. Aku dadi ora tepung ora ana apa-apa kok terus mububi Sinuhun Prabu Sawarka. Barang Sinuhun Prabu Sawarka ditritani sedane uramane terus iblis anak klepat. Wah, kae mesti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, kowe ngerti ora? Telu-telune mau trubusaning satru. Trubusaning satru? Heeh. Kertiwindu mau anak Sengkuni, Danyang Swela kae mau anak Asatama.
Dursabala kuwi putu Dursasana. Wah. Awak dhewe iki lho urip kesuwe tenan ya, Gok? Ha iya. Wit saka para Pandhawa nganti tekan seprene kok ora mati-mati. Mbok kowe nglalu, Gok? Dasmu. Wong tuwa dikon lalu sampe naik dhewe ora. Mbangane ketuan. Alung golek dalaning pati kok. Wis kula aja omong kuwi gunung tanpa guna. Sinuwun Prabu Sawarga diemutke, dielingke, engko ndak kriwikan dadi grojogan. Gusti, kula aturi kandel, Gusti. Sabar Gusti. Kaya sini pejojo bang mawing wengis kumejot patoning lati sura kang mawon napa sabar sampun ngantos sampeyan kebronget dhateng aturipun Kertiwindu menika kala wau saenipun dipun tekang tuna lan badinipun nuwun sewu kok panjur mak kelipat sampeyan nilaraken kedaton negari ing Praja Trisna sak mangke sampun ngaglah wonten ing alun-alun kok wonten dawuh menungso ora tatanan. Wah, jebul ora ana gunane nggon Kutan Sandrawili do ngaku katur marang Kanjeng Hyang Nata Ndrawati. Tinemune sing gawe patine wong tuaku kuwi Prabu Kresna iblis menungso pewujudane kaya Kresna. Kondange titis Wisnu ning kabeh momong kandhak ning pangucap. Ora ana menungso sing pengisik kaya Nata Ndrawati sing mentala mateni anake dhewe. Selagine kewan bae ora padha mentala mateni anake kok menungso jejere kaya Kresna kok wani mateni anake dhewe. Bangsat. Dilengke, Gok, dilengke iki bahaya, Gok. Nesune wis kaya ngono. Nuwun sewu. Sabar, sareh. Wong sabar war sareh niku pekoleh. Sampeyan nek nganti kepangan omongane Kertiwindu niki mangke nuwun sewu ana tetembungan keriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Napa sing dikendikake Kertiwindu niku pancen bener. Critane kaya ngoten ning nuwun sewu kula nyebutke kurang bener. Kurang piye? Sabar. Kurang bener piye? Kudu ajar lho iku lagi nentremke wong. Lah kowe iki ngene ra iso crita. Kurang bener to, Gok, ra iso crita. Pecah dasmu. Tak crita, aku ngerti ceritane. Ceritane piye? Leres ingkang Rama menika pancen dipun sedani Prabu Kresna ning nuwun sewu. Ing nggenipun nyedani menika mboten kanthi kasangaja lan ingkang Rama menika ugi nggadahi kelepatan tumraping Prabu Kresna. Lho, aja ngawur-ngawur. Yen nganti kowe gawe crita sing kaya ngono aja takon dosa. Ora katutke dosa lak keprok watu muter. Keprok sakniki mawon. Lho. Sik to. Raden Samba ngewat garwanipun Prabu Stija niku jane wis matur kali Prabu Kresna. Prabu Kresna niku wis prisa. Samba, perkara iki aja ngempit marang Kalindraning Sun. Perkara iki lakonana dhewe. Perkara iki lakonana. Ngoten. Yen kowe wani gawe perkara ya kudu wani ngrampungi perkarane. Ngoten. Tur ing Rama niku piye sabar. Keng Rayi niku dirangkul diarasi Samba. Nek kowe pancen tresna karo Mbak Yumu tak rabekke, cah bagus tak rabekke. Ora duwe niat Kang Rama menika nesu niku mboten. Mergo saking tresnane karo adine lanang. Ngoten. Ning nuwun sewu, lelakon iki enten sing dompleng utawa enten sing nyusupi. Carane saiki provokator. Sing nyusupi mboten sare kejawi namung dewaning panggodha pangrencana. Inggih menika Betari Durga. Nalika Prabu Setija ngaras-aras pasuryaning Raden Samba, Durga mlebu teng awake Kang Rama. Sing maune sabar dadi wengis, sing maune ikhlas dadi galak. Murup netraning Prabu Setija. Samba sing maune diarasi diambungi candhak sirahe dikluthek. Terus langsung tekaning pati niku mawon dereng trima. Nyawang mripate Samba, iki mripat sing kanggo nyawang Mbak Yumu tak cublek matamu. Cangkem sing kanggo ngambungi Mbak Yumu suwek cangkemmu, srandunge awak dirajang-rajang. Ngoten. Biyen Kang Rama kagungan andhan naminipun Adipati Ayagriwa. Adipati Ayagriwa menika nyaketi Prabu Setija niku nganti nangis sinuwun. Lah kok panjenengan kados mekaten? Kok panjenengan mentala ngrajang-rajang ingkang rayi piyambak? Wektu niku Betari Durga pun nuncat. Merga wis kelakon gawe srana dak-dakaning pasurayan antawisipun Ndrawati lan pundi Praja Tresna. Aku tumindak apa Ayagriwa? Kula aturi menoleh sinuwun, kula aturi nyawang. Prabu Setija nyawang sinten? Samba niku njelik kepati nangis mboten kanten-kantenan.
kok kelakone kok kaya ngono. Terus Prabu Stijo niku pasrah bongkokan kali Kang Rama. Ning sadurunge ketemu Kang Rama dipethuke Raden Janaka. Kali Raden Janaka perang, Raden Janaka dibandhem tumbak suwek kampuhe nganti Raden Janaka lunga saka negara Ngamarta madhep Pendhita Begawan Ciptaning. Niku Kresna niku mboten pripun-pripun. Ning Setija diunekke, Setija nek kowe mateni Samba ora apa-apa, mergo Samba salah, Samba lutut, aku ikhlas. Sing marai aku nesu kowe wani karo Janaka. Kowe ngerti Janaka kuwi sapa? Yen umpama pun Rama kuwi kembang Janaka sarine, pun Rama kuwi geni Janaka urupe. Wisnu iki dibelah dadi loro. Ingkang separo manggon ning Nata Ndrawati, sing separo manggon ning Raden Janaka. Nek kowe wani karo Janaka, padha karo wani karo pun Rama. Kang Rama niku wedi. Nitih Garuda Wilmuna munggah kekablak ing antariksa. Kang Eyang menika mboten niat mateni, ming cukup ngasta senjata cakra. Senjata cakra teng astaning Kang Eyang mubeng nalika semanten kesroting Sanggewang Pratanggapati saka landhepe senjata cakra nganti gawe bingung paningale Prabu Setija. Kena soroting senjata cakra abure manuk Wilmuna kleyang-kleyang ora weruh dalan natap senjata cakra dadi lan patine. Ngoten. Dadi ora kok dipateni niku mboten, niku pancen wis pinesti kaya ngoten niku lelakone. Nek sampeyan wani malesku dituwuh lara wirang ngersaning Sinuwun Ndrawati, wah niki mengke malah mboten kantenan. Wah, kukul caturmu. Ora kuwurut campurmu. Nata Ndrawati kok kaset dasih dina iki kok. Bagaimana? Mboten mandi to, Mas? Wong ki nek wis kebrongot atine ngono kae, Gok. Wis ora sandadak dielekke, engko sik ngelekke kahanan. Ngono ya, Lho. Dielekke menungso pirang-pirang ora digugu, mengko sik ngelekke kahanan. Percaya aku nek kepengkok karo kahanan lagi eling lagi emut Purwoduksina. Apike? Tutke rasa piye-piye? Tutke ya. Tutke rasa dadak atus ka Sinuwun Prabu Sawarka. Mbah piye engko polahe awake dhewe kari ngetutke. Ya. Dinteni. Nganti mengko ana kanan sing ngelekake marang tingkah laku ning Prabu Sawarka. Yo. Tuntut lamun katututan lamun mangsa prawira ditaya orang kono magawe kelari rawang ngaglah kaya mentang kaya kedewa kowe dhisik aku ana Nalindra saka ngendi lan sapa jejulukmu takon karo aku muri saka negara Trajotos putraning Sinuwun Prabu Kanjeng Rama Prabu Setija Boma Narakasura aku Prabu Sawarka yo balik putra Indar Boruji saking Swara Bumi Raden Jayasanga ya Raden Sanga wah edan ngaglah kowe nutupi laku lan dalanku prapteng negara ing Ngastina wigatine apa sapa ingkang tulus-tulus menawa negara Ngastina kudu cetha kuwi sapa ngendi lan wigatine apa marga Ngastina bakal duwe gawe gedhe jumenengake anggir parikesit Bloko Sundara Sandata tak tutupi niatku mung kepengin ketemu karo Prabu Kresna Ratu Ndrawati dene wigatine aku mung kepengin nuga gruning Ratu Ndrawati kanggo keset mestakaning Ratu Ndrawati sing wis wani nyedani lawan wong tuaku Prabu Boma Narakasura Jaja mentapir katuka yayasine pi netra kocak ngundarandir mentolong mripatmu ngrasani Kanjeng Prabu Ndrawati ngerti yo iki putra Senopati Ndrawati kowe kena ketemu karo Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna lamun iso mutung kebau kiwa tengening Raden Jayasanga piye
bisa mutung bau ki wetengane Raden Jayasanga. Jayasanga. Wong ngasahi kaprawiran. Kala minggat suara patwa tebak diadamu. Lakon lu. Tak nuduh kene margane patimu sing mulina Prating Laris Prabu Sawarga. Aku wis tekan negara Ngastina. Nggih. Sing methoke aku wonge werna-werna. Mboten perkara werna-werna, ning niku pancen satriya-satriya negara Ngastina. Lho, Lho. Mboten ketang capet-capet saking katebian kula ngerti. Sing ketemu karo aku mau jarine jenenge Jayasanga. Anak Sencaki. Anak Sencaki. Nggih. Jayasanga niku umur 12 tahun wis melu Bratayuda. Umur 12 tahun wis melu perang. Empun, menawa didikane pancen ya medeni. Anak Sencaki. Ana sing melu ngantem karo aku. Raden Danurwinto. Danurwinto yo. Danurwinto niku anake Raden Antarja. Niku putune Raden Werkudara. Terus aku dicandhak karo Danurwinto ditendang karo wong. Mlakune hunah-hunuh. Sapa lu? Hah? Sapa? Santosa. Udu. Wonge kaya pripun? Nguyah-nguyuh. Ora. Nek hunah-hunuh nguyah-nguyuh niku Santosa. Mergo wis rusak ondredile. Nganu niku anak Antasena jenenge Jayasena. Niku ya putu Werkudara. Terus aku ana sing dicandhak sirahku. Dicandhak go munggah mumbul dhuwur badung calke saka dhuwur kok wah upama tiba ning Padasuri mesti tekaning pati. sapa? Anak Gatutkaca. Sapa? Sasi Kirana. Werkudara niku bejo kok. Kelangan anak telu ning putune tukulane ya gleleng kabeh.
Sasikiran niku ya padha karo Garukaca, iso nrentik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Niku sing dinceng ya ndas. Ndas apa? Ndas. Asmu. Biasane moto ya, Lung. Ayo ganti. Masa kan matamu terus? Lah iya. Niku biasane ngoten niku. Antara Dantur Winda niku ya ora beda karo Ndara Antarja. Niku ya nyembur wong ya buyut tiwaning ula. Iya. Nggih. Wah, jebul wong Amarta pirang-pirang utawa wong Ngastina kuwi pirang-pirang. Satriyane pirang-pirang. Lho nek sampeyan iki wau ndaratul kula wangsul pun malah mboten pripun-pripun. Ning gandeng sampeyan niku ngeyel. Kita lajeng ngraman negara Ngastina srana sampeyan goleki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih sampun. Sampeyan niku mengke malah kena perkara. Mboten. Mulane ndaratul kula mundur mawon. Kok, Lul. Aku ora wedi karo anak-anak utawa putu-putu Pandhawa. Nggih. Aku sing bakar ngrampungi putu-putu Pandhawa. Nggih, keparengipun. Ya ini kono wong nugeli suket ya, Kak. Mbok ora ngerti aku. Apa sesuk ora ana wektu apa piye? Ayo sembun nang wae ora. Aja kacung pengapit tugel ngene kabeh. Nggih, mangcokoti kabeh supados Sedaya dadi kuwanda sinuwun. Mlakuning lekas oh kita linut ing kidung kadung katur ngomong memangun manah rahayu iladal ora pangling kaki Prabu Ndrawati inggih eyang kula ingkang sowan putuku Janaka kasinggihan Kanjeng Hyang kula ing Abiyantara gawe kaget tanpa taliwara sengkan-sengkan rawing putu Prabu Ndrawati tanpa pepoyan ening apa nggih malam-malam apa Kanjeng Hyang estunipun kula badhe munjul atursa matur Kanjeng Hyang sowanipun ingkang wayah Ndrawati menika dinuta Nalindra Ngastina Prabu Kalimataya inggih ing wayah piyambak mugi antosna ing kawuningan mboten dangu malih Yayi Prabu Kalimataya badhe lengser ke Prabon lho kaki Prabu Kalimataya bakal lengser ke Prabon inggih lah mongko lingkup negara Ngastina rak durung suwe saka panguwasaning Kurawa inggih namung menika sampun dados sabdanipun Nalindra Ngastina ingkang boten kenging kula awali samangke ingkang wayah Ndrawati sampun ayogyani lan malah samangke sampun dipun tetepaken sinten ingkang badhe kemanti keprabonipun Prabu Kalimataya. Lho, sapa nggih? Sapa ingkang bakal dadi Nalindra negara Ngastina? Nuwun sewu. Sampun dipun tuding dening sangganing para sepuh, mboten wonten ingkang pantes nyambung sejarahing para Pandhawa kejawi amung ingkang wayah pun paripurna inggih paripeksit ya kowe lha ta. Alah ta. Semar kula lha kok dadi ndara dasih ucapmu ing atase kowe iki pono kawan saben-saben paring pangandikan lha kok cocok karo kahanan sing bab pundi ora usah dadak tak baleni mesti wae Kiai Semar wis prisa ngendikaning Kaki Prabu Ndrawati yen to putu Prabu Kalimataya bakal lengser ke Prabon wonten ing gumanti ke Prabon wis ditetepake ya kuwi putuku Sipari Kesip ngopo Pak kowe iki ning kaya ngono kok wah aku ki melu seneng. Waduh, nderek Mangayu Bagya Penemban, nderek Mangayu Bagya Penemban. Ana apa, Tru? Ndoro Pari Kesip dadi ratu. Nanti nang Dungkelan. Petro ngono kuwi senengane ora seneng aku. Aku takon tenan, Tru. Ayo nek negara Ngastina, arep negara Ngastina. Wow. Kaya kaya sengit banget, Tru. Aku iki tak ora tanggap. Wis Petro aja gojekan karo Bagong. Mangke riyen Penemban iki perlu dipun urus. Bagong aja sembrono wis nggih kersanipun Penemban Padmanaba. Waduh. Lah kan wis do dadi pendhita kabeh. Ndara Kresna wis madhep pendhita, Ndrawati diparingke
Karo sapa, Ndra? Mbok ora ngerti aku. Kowe mbok ora bangeten to, aku takon. Ngamarta wis ditinggal karo Ndara. Sapa ki jenenge? Puntadewa. Ndra Puntadewa lenggah ning negara Ngastina. Ngamarta saiki dadi ratu sapa? Ngamarta dapukane saiki kadipaten. Kadipaten. Kadipaten Bantul. Udu. Kadipaten Ngamarta sing lenggah ning kono Ndara Pancakesuma. Pancakesuma ki apane? Wayah Prabu Puntadewa. Lho kowe kudu hafal, ngono ora waton sapenake dhewe. Oh, ngono. Monggo, Ki Ora Petruk Panyuwar Bagong dipun sekecaken anggenipun paring pangandikan. Kula tak terima kendel kemawon. Terus sak banjure Wis tepun. wis diseneni kok isih ngono kuwi. Kae iki nyemoni nglulu karo kowe. Ora mangan kok nglulu. Nglulu. Wah, sluweh ora. Sak banjure piye? Sinten? Sinten Ndara? Kono minggat ono. Ndak rampung-rampung. Kula ki ndoyong parikesit. Nggih, parikesit. Iki kamulyanmu aja mbok tampik. Ngomong lakoni tapa brata prihatin tanduramu wis bisa mbok unduk. Kune yang ora bakal kering dhewekake marang tindahing Kaki Prabu Ndrawati prapting ana negara Ngastina. Utari anakmu aja mbok tegake. Kowe nderek kelawan eyangmu ing Ndrawati sarta eyangmu ing Bonokeling. Inggih, monggo Kanjeng Eyang kula dherekaken Kanjeng Eyang. Tresna sinayang manggala mengkonaken. Lampahing Nodeng Ndrawati semawana teng nenggih Raden Arjuna dhateng kantun Pradyan Parikesit miwapan diteng satu warga niki Sang Begawan Matsopati kadhaken Sang Grupat Pono kawan catur kocap nalika semanten lampahing nenggih Raden Wiratmala Dewa Raden Wisantara nalika semanten sinten to kekalihipun nenggih atmajanipun Bambang Irawan tulung atmajanipun Raden Wisanggeni kekalihipun sampun prapteng tengahing wana ing pengajap amriksani jumenenganing Ngastina. Kunjang kanjeng langit kelap-kelap waton lurkin sanging risang mawe gandrung Wirat mongko Wisantara eneng apa nalika semono aku pancen kencan semayang karo aku iya kepengin nonton jumenengan negara Ngastina ya kuwi jumenengane Nalindra Ngastina Prabu Parikesit pancen bener mengkono lah terus ngopo kowe dadak mandeg mangu mergo aku mitung kelawan tembunging Kanjeng Ibu Ibumu paring dawuh apa? Yen to aku nonton utawa aku ndelok jumenengan mono ing negara Ngastina ora dikeparangake cedhak-cedhak mergo yen to kawanguran mengko mbilaeni. Lho, mbilaeni tegese piye? Wisantara, ora jeneng golek-golek kuwi tak kandhani. Satemene aku kuwi anake Kanjeng Rama Irawan. Mongko Kanjeng Rama Irawan kuwi putraning Raden Janaka. Mongko Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Ateges Nalindra Ngastina ingkang bakal jumeneng kuwi isih klebu sedulurku dhewe mbok menawa kuwi isih klebu kadangku tuwa. Kowe kok sik to, kowe nyemoni aku kowe, ha ta? Kowe nyemoni aku. Sebab apa? Mergo aku ya diweling dening Kanjeng Ibu.
Wondene bapakku kuwi Raden Wisanggeni. Wisanggeni kuwi anak Janaka. Mongko Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Lah aku ki ya klebu putu Raden Janaka. Kowe sing nyemoni karo aku. Aku putu Janaka. Aku ya kowe lah yen ngono kowe iki dulurku Wisamuka. Wiratmaka jebul kowe karo aku ki isih tunggal mbah. Mula kok tak waspadake kowe karo aku ki rada persis. Iya. Kowe duwe andeng-andeng ning dhuwur mripat, aku duwe andeng-andeng ning kelek. Ya aduh sungsate to ya Wisantara. Lah iya Wiratmaka. Lah saiki piye? Yen ngono ayo caket ning negara Ngastina. Syukur bagi Sawara kalawan Kanjeng Hyang Janaka. Yen pancen kuwi Kanjeng Hyang Janaka, aku pengin ngaut pepadane. Sumoga aku pengen nyembah karo yangku. Redu mangawur-awur wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butala war pandriting turang Gusti. Iki sapa? Lho, iki sapa? Ana satriya kok dadi ngaglani ke dalan. Ora bocah kowe sapa? Yen kowe takon aku jenengku Wisantara. Wisantara, ya. Aku anake Kanjeng Rama Wisanggeni ing Kusurawana. Aku Wiratmaka. Wiratmaka anake Kanjeng Rama Irawan. Uga kapernah aku wayahe Raden Janaka. Semono uga aku wayahe Raden Janaka. Aduh putuku nggih cah bagus. Wah, ora ngono tenan nek nggih. Lho kok sik kok? Lah kok dadi kowe terus ngrangkul karo aku? Yen kowe durung tau wanuh, yen kowe durung tau tepung takono. Yen kowe kepengin ngautu padane yangmu Arjuna, jagat wis dadi paseksen iki ingkang aran Raden Janaka. Lho. Apa iya? Iya, pancen mengkono. Lah kok dadi Kanjeng Hyang lenggah nang kene? Wisantara, Wiratmaka ora guna nggonku labuh lawan negara Ngastina. Tak rewangi perang gedhe Bratayuda. Aku mateni dulurku tuwa para Sapa Kurawa. Niatku mung bakal napakke kamuktening anak putu. Bareng Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Kalimataya lengser ke Prabon dina samengko sing lenggah dampar, ya kuwi si Parikesit putuku dhewe. Ingkang wis tinuding bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Nanging tinemune lah kok Parikesit malik tinggal. Lho, malik tinggal piye? Ngerti ya Wisantara lan Wiratmaka. Kabeh pepundhene eyang-eyangi Pandhawa. Kanjeng Koko Prabu Kalimataya Kang Mas Werkudara apa dene adhiku Nekula Sedewa ditundung saka negara Ngastina. Parikesit nggone lenggah dampar ke Prabu negara Ngastina. Adigang adigung adiguna ora nrimake sarta ora matur nuwun marang wong tuwa. Ning wong tuwa sing wis ceciklu sikil dinggo silah, silah dinggo sikil. Goleke kamukten putu malah padha ditundung lunga karo Parikesit. Walah, ora tuwa apa kae. Kerti windu ki wong tukang ojok-ojok. Wong tuaku mbiyen seneng lincipi carang papak mula nurun ning aku. Kowe ora weruh yen tak bentik-bentikke karo gerangamu dhewe. Ayo, mesti geger Ngastina. Merga nom-nomane padha tak iseni tembung-tembung supaya wani karo gerangane. Ana bocah nom bagus-bagus. Wah, bocah nom bagus-bagus kok anakku. Anakmu sapa ora? Anakmu ndase gedhe kabeh ngono. Ya men, nek rak pinter. Pinter apa? Ditimbali, Dik. Iki sapa? Ana wong bagus. Baguse ora jamak piye wis katon tuwane kok corake kebagusane isih ketok. Weh lah dalah. Kakang Wiratmaka, apa Wisantara? Ana wong bagus mlaku jeneng tengah alas kok. Nggawa garangan loro. Lukang dunake garangan. Men. Biasane kirek. Kuwi apik garangane, terus mbaya ora apa-apa. Takon karo aku Raden Janaka. Kok sik aja ngawu gawar ngawur.
Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka? Monggo ngerti ya, aku kuwi anake Raden Wisanggeni sing wis ora ana. Jenengku Bambang Wisantara. Iki anake Raden Irawan jenenge Wiratmaka. Padha karo aku karo Wiratmaka iki putune Raden Janaka. Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka mangka wis ketemu karo Raden Janaka ning kono. Ngandhake Raden Janaka ditundung karo Parikesit Pandhawa 5 dikon minggat kabeh karo Parikesit. Parikesit kuwi dadi ratu Dela wae kok gembelo ndase. Gleleng pacake. Aku lan trimake dene wong tuaku lho ditundung saka negara Ngastina. Aku arep bela wong tuaku. Petro, Nun, iki piye? Kula kenake. Saudara-saudara. Sampeyan ampun susih. Kowe sapa? Kula Petro. Ndara Janaka niku ditutuke ponokawan papat cacahe Semar Gareng Petro Bagong. Ndara Janaka temu pundi-pundi plaine luruh ngenten iki. Nuwun sewu. Sing ketemu karo sampeyan ngaku Ndara Janaka niku wonge branyak utawa langap kaya sampeyan apa luruh? Wonge omongane persis kaya aku ngene iki. Lah, sampeyan diblusukke. Ndara Janaka sing asli niki. Wah, apa bener aja di obat-abitke atiku mboten obat-abitke estu. Estu mboten obat-abit. Niki Ndara Janaka sampeyan ngajeng didu karo wong sing kurang tanggung jawab, mboten. Niki Ndara Janaka, kula seksine, kula peto niku ndereke Ndara Janaka, wit niki bocah nganti wis dewasa nganti wis tuwek kaya ngene iki, ora tau bisa karo Ndara Janaka. Wah. Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Putuku Wiratmaka, anak Irawan inggih Kanjeng Hyang. Eyang aku ngaturke bektiku katur ya Eyang. Iya ya, Wisantara anak Wisanggeni. Kae kok kaya bapakne ya, Kang. Ora iso basa. Malang kerek. Metenteng kowe tangane sing metenteng mlebu ngesak kaya didit-didit to. Kowe ngecek karo aku. Ah, ora percaya aja ditutut nek pancen duwe. Erto jaluk. Petoke buka wadi senengane. Aku ki ya wis nganggo trek e. Lah trek wis kulino konangan kok nganggo trek-trek werna-werna. Aja gampang diblithuk dening wong. Ayo nggil, cah bagus cah loro. Ngetutke kadang ingkang bakal jeneng nata ning negara Ngastina. Parikesit durung dadi ratu. Dina samengko isih kairit sowan ning negara Ngastina disowanke dening wong atuwamu Eyangmu Prabu Kalimataya. Aduh Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Eyang aku njaluk ngapura. Iya iya. Wiratmaka lan Wisantara ora dadi musuh. Ya bocah durung bisa ngulir budi. Nyatane bareng ketemu Janaka ingkang saktenane dirimuk karo Petruk kabeh padha percaya yen to aku ingkang gawe-gawe perkara iki. Dados pundi paman? Menapa sampun boten wonten turasing Pandhawa ingkang saged dipun du kaliyan para Pandhawa? Isih ana Danyang Sura aja kuwatir. Sinten? Ya kuwi Adipati Pancasuma negara Ngamarta. Aku tak sowan rono. Nanging mangke wis to meneng wae. Marenos mubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabanging mukya ring kanegara sageter kene dunganing punglir wuwu sing pene panca menika sinten yen kowe durung tau tepung karo aku kuwi isih klebu pamanmu dhewe mbok sebut paman ya ora apa-apa nggih aku Kertiwindu paman Kertiwindu ya pancen bener mengkono Adipati Pancakesuma wonten dawuh apa panjenengan wis prisa sarta wis midhangetake yen to dina samengko mestina bakal ana pahargyan jumenengan Alendra sampun nampi nawala sedahan ingkang sampun kula tampi lan kula kadhawuhan sepados sowan wonten ngersanipun pepunden kula Kanjeng Eyang kula para Pandhawa ing Ngastina apa Adipati Pancakesuma bakal budal mestinipun mekaten jer kula menika iki nemu wayah dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula boten ngestu padha dawuhipun tiyang sepuh Pancakesuma wonten dawuh sareh sawetara upama ditelusur kanthi becik sarta ditelusur kanthi bener tingkah polahe para Pandhawa ingkang mengkono mau mbuktekake lamun Pandhawa kuwi sawijining satra ingkang banci di banci ladan
luripun kados pundi paring dawuh mekaten lho ngono ing mesine dadi ratu negara Ngastina kuwi dudu kok parikesit nanging turasing Sang Prabu Kalimataya monggo Sang Prabu Kalimataya kagungan putra kakung ya kuwi Raden Pancawala pinututing Madyalaga tegese wis ora ana lah kudune ingkang nampa Krimanegara Ngastina kuwi putune Prabu Kalimataya ora kok malah anake Janaka kuwi sapa Janaka kuwi satriya sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Puntadewa ya Prabu Kalimataya mestine yen ora tiba ning putrane ya tiba ning putune lah kok dadi parikesit dakah-dakah bocah sing ora duwe turas Nalendra kok wani lungguh dampar yen ngono kamuktening Adipati Kanca Kesuma ing wajine ngukup negara Ngastina dilebet karo adine dhewe sing jeneng Parikesit Ganjeng langit kelap-kelapaton lur kincang ing risang mawe gantung Kanjeng Hyang ana dawuh apa Putra Prabu Kalimataya samangke sampun gumolong ing tekad para Pandhawa anggenipun anekseni ingkang wayah nedya lengser keprabon iya dinten sakmangke wayah kula pun parikesit sampun tinuding minangka gumanti keprabonipun ingkang wayah pun Kalimataya kula sumangga dipun paduka badhe misuda miwaha dhateng teng wayah Kanjeng Hyang jagat Dewa Bathara ya Putu Prabu Kalimataya ento pancen kaya mengkono pun yang ingkang bakal misesa kelawan kahanane putuku si Parikesit wonten dawuh Kanjeng Hyang aja kuwatir ngendikaning para sepuh eyang-eyangmu ya mung eyangmu Curiganata ing Grojogan Sewu yang bakal tansah ngulatake sarta mangku nggon mengasta bawah perintah negara ing Ngastina inggih Kanjeng Hyang ora usah pun yang bakal nuturi ingkang akeh-akeh samengko lumadining wektu sira bakal tinuturan dening eyangmu ing Grojogan Sewu. Inggih. Waton apa ingkang dikendikake dening eyangmu ya kuwi Begawan Curiganata. Sira putu kudu tansah manut sarta mbangun miturut. Nggih, nistakaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Saptawarga. Mula wektu dina iki tak sengkake kaluhur. Sira gumanti kepraboning nata ing Ngastina Prabu Kalimataya. Mbak biwarake mring sagunan kang padha lenggah lan kabeh para kadang putra wayah Pandhawa. Muga aneksenana Ngastina linenggan Nalendra ya kuwi Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Murwilata. Wah, lah kok ora mantra-mantra bocah wingi sore. Bareng nganggo busana keprabon biyo sumara cahyane kaki Prabu Ndrawati wonten ing dawuh Hyang mbok menawa pancen bener apa kang dadi ngendikaning Putu Prabu apan pancen bener lan wis bener yen to Parikesit ing asta bawat pemerintah negara Ngastina inggih Kanjeng Hyang ya Dono kawan mitra ning apa? Suwan tanpa tinimbalan matur sinuwun Prabu Paripurna inggih sinuwun Prabu Parikesit. Iya mitra ning apa? Wonten ing Jawi mboten pangling mriku menawi saking peninggal kula menawi mboten silih paninggal. Adipati Ngamarta Adipati Panca Kesuma ngamuk punggung mboten narimakaken Ndara Parikesit dados Nalendra wonten negari ing Ngastina. Sinuwun monggo kula sumanggaken Arjuna.
Nata Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Kanjeng Hyang Janaka ora usah dadak nutup-nutupi. Iki wis rineka daya dening panjenengan. Teka sampeyan muktekke kawan turas sing Madukara nanging nyengsarake marang turas Ngamarta. Ing mestine dadi ratu ning negara Ngastina kuwi dudu kok parikesit nanging Pancakasuma. Jeraku wayah Prabu Kalimataya. Parikesit ora mudhun saka dampar Ngastina tak opyak leganing atiku. Pancakasuma. Aja nganti netangi marang kamurkaning Hyangmu Arjuna. Nggih. Ayo Parma. Mesti ana ingkang adul-adul perkara iki. Ora usah mbatakaken gunung tanpa gunung. Ayo, kena parikesit lungguh dampar Ngastina, lamun wis pecah sirahe Pancakasuma. Pancakasuma. Aja netangi kamurkane Janaka. Yen nganti ku mlawe tangane Hyangmu Madukara. Ya Hyangmu nggono kelik. Tiba ning mestakamu ora gladran kutah lu direja dundang Hyangmu nggono kelik. Yen perlu buktekno Raden Janaka bocah dikandhani Arjuna. Yai, kowe mendhawuh sik. Aja mbok tangani Pancakasuma mengko mundak ora prayoga. Merga mubal-babaling kanepsa ning Pancakasuma iki saka pangenaning pun Kakang kok ora kaya karepe dhewe. Pancakasuma wonten dawuh Kanjeng Hyang. Ayo mara prasaja. Kawane Hyang Ndrawati. Sapa ingkang nubuh-nubuhi perkara iki? Lan sapa ingkang gawe malih paningaling Adipati Ngamarta? Sekawit kula nampi dhateng rawuhipun Kanjeng Paman Kertiwindu. Samangke lajeng tumunten nuturi dhateng kula sareng kula petang-petang jebul menika nyatanipun leres. Mila kula nyuwun kamukten negari Ngastina kosek to. Aja ngawur gawar ngawur. Kowe ngerti ora? Kertiwindu ki anak Sengkuni dumadining pecah gedhe Brata yuda perang kabeh mamarga saka cangkeme Sengkuni. Apa kowe gelem didu karo wong tuamu dhewe Pancakasuma? Petungan to? Menapa inggih mekaten Kanjeng Hyang? Mula ta mula nek ora ngerti kuwi takono aja nganti kowe gampang didu karo sanak kadang mitra kawruhmu dhewe. Kanan wis tentrem kaya ngene mesrae. Isih bakal ngobak-obak banyu bening. Ya kuwi turasing Sengkuni Pancakasuma wonten dawuh. Nyawijaya lan para yang-yangmu sartane para kadang-kadang wayah Pandhawa. Kertiwindu sak kancane mengko aku yang bakal murba masisa. Kula semanggaken paduka Hyang Ndrawati. Kertiwindu niku sinten? Wis ta. Bagong wis ora metu kowe jedal-jedul iki ngopo? Amin takon niku. Kuwi anak Sengkuni Petro. Wo setan iki. Temu di wonge. Kowe arep ngopo? Kowe arep mesu kalah kowe tak kandhani wong kaya didaya. Oh lah terus Arjuna wonten maring dawuh. Mungsuh trubusaning satu sing ora iso dijak. Seduluran ya ming turasing Sengkuni. Nggih, sak kancane. Nggih. Ora usah dadak mbok wenehi urip. Petruk titip priksanen. Kertiwindu duwe kanca pira cacahe? Nggih. Ning aja ketok, nggih. Kok cepet banget? Ame do tengah blek niki napa? Wong edan ora. Anggere wis ngancik setengah papat kok ming ngopo perlune. Salah kepaya. Iya, iya. Sapa wae Petro? Kertiwindu terus sijine niku Gondrong. Gondrong? Bindeng ora? Mboten. Mboten. Gondrong. Terus sing siji Gagah Pideksa. Kula pun ngrungokke ngendikane sing doting glenik wau. Jarine Kertiwindune meluk sing enom Gondrong niku Dahnyang Swela. Loh. Dahnyang Swela nggih. Kowe ngerti ora sapa kuwi? Mboten. Kuwi anak Asatama. Oh, putune Durna. Iya, Petro. Wah, setan ngerti tak jangka. Ha terus sing sijine Gagah kuwi putu Dursasana, anak Dursala jenenge Dursabala. Kowe mlayu wae Arjuna wonten maring dawuh. Danyang Swela kae tibanana jemparing inggih mestaken dawuh. Petruk matur karo Prabu Culiganata, nggih. Turase Sengkuni jek urip mengko ora nesu. Oh siap. Werkudara kon mateni Dursabala, putune Dursasana. Engko rak rampung kabeh. Oh nggih, siap mawon. Mula Ngastina niku mboten tau tentrem. Mula Ngastina niku mboten tau iso ayem, iso jenjem. Merga jebul
turase wong tumbak cucukan, turase provokator. Niku ya melu dadi provokator. Sapa lho? Piye? Sapa? Aja seru-seru. Niku menggema ora kok. Sapa sing dadi turase? Sing tukang ngincipi jalan papak. Anak sengguni jenenge Kertiwindu niku sing ngedu para buaya waya Pandhawa. Blas sanad nanti menungsane teng niku aja kacepat. Bar ya. Sapa iki? Ditepungake wae. Iki Kertiwindu kowe tuwas sengguni. Iya, dasar Paranyata. Wah, bagus ora tecek-aring-aring. Pancen tak jarak duwe niat bakal ngobah-obahan Treman Negara Astina. Wah, bangsat kowe. Apa iki? Iki apa? Iki pirang-pirang taun ora tau metu. Mergo aku dadi Brahmana. Kula Brahmana ki aja nganti nyanding marang pusaka ndak netel kabramane. Ning mergo ana dapurmu. Nganti ki tak toket meneh. Iki nenggolo landani mapan ning epek-epek. Nek aku nesu nenggolo iki metu dhewe. Kowe tukang adu kono adu kene. Kowe tukang gawe geger. Ora pantes urip nang negara Astina. Ora pantes kowe diwenehi urip. Sengkake nyawamu kowe. Kowe nusula bapakmu ora ning neraka dadi tiping neraka jahanam. Setan. So. Mangkel. Nunyuk nang golok duase. Wah, moduar kowe gedhe larah-larah kowe. Wah, geber. Tak apake, Truk? Tau yuwi. Mangkel aku. Gus, Ndara Janaka. Iya, Petruk. Warakudana. Sowi. Dursabala, anak Dursala, putu Dursasana, bedhot bangkelmu. Waduh. Biar tuwekan yo gleleng ya. Mbuh. Lali aku. Ora basa barang. Mula nesu terus mbuh ngono. Wah, cis candak cek gelas jebles kene mah. Bruk. Cah. Iya gitu. Nggih. Wah, wis katon padang. Ana iki bolame. Wah, kacau. Iki ngopo ya? Lambe kok dicuwek nggo kuku ora. Iki lho Petruk, sing cilik-cilik tak singkirke ndak dadi bleduk. Nggih. Arsa madangi jagat mungup-mungup paneng gunung-gunung.